Sikra kala kang tumingal perang campuk perang campuk samya ngadali erdat wileting kota Tanyewangkung mangun sang nedi benjang sang aji ijil ladinya ngedali wuwus Walah ya jagat pangestu korwayah upatur jagat Setyaki wonten dawuh Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun aja kaget padha tak lumpukke ning alun-alun negara Ndrawati sak mengko kepareng paduka jeng diwaji ngawe ingkang abdi kepaten kados pundi Koko Prabu gawe ingkang Rajinggar Boruci kula nyadhong dawuh kaya kanan ingkang wis kelakon ning kedaton negara Ndrawati ya negara Ndwaraka mau sak mengko nggonku nundung marang Paman Patih Sengkuni nganti gawe lara aragane Paman Patih harus Sengkuni mergo tak dugang nganti ora eling nggih paringipun Setyaki wonten dawuh Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun sawangen pabarisane Prasata kula ingkang wis padha dampyak-dampyak padha bebudalan kae mesti karepe mung bakal gawe kisruh kanan negara Ndrawati nggih mangerti yo adat ingkang wis kelakon Kurawa kuwi mung bakal gawe sarana sartane karti sampeka supaya para Pandhawa bisa ringgih sarana sakmengko bakal mboyong kelawan mun Kakang Mandura nggih malah sampun cetha lantar waca bilih wontenipun pendhita negari Ngastina inggih menika pun Begawan Surya Wasesa sampun cetha dawuhipun Koko Prabu Ndrawati bilih pendhita namung badhe damel sarana ringgihipun para Pandhawa malah para Pandhawa badhe dipun percaya saderengipun perang gedhe Bratayuda lumampah la iya mula kang suku padha kenceng ana sarta padha raketana nggonmu jejaga kanan Prajanegara Ndrawati Yayi Prabu Ndrawati sakmengko aku ingkang jaga kanane iya lan bab katentremaning Prajanegara Ndwaraka tak pasrahke ana ngersamu Yayi Setyaki putri Kakang Udawa ngestaken dawuh mula kang saka kuwi tak suwun Yayi budhal sira Yayi ngarep Boruci adoh tak cerak tak raketake sakmengko aja nganti Rajapati ingkang dumadyan ing Prajanegara Ndrawati ngestaken dawuh paringkang Rajinggar Boruci nyuwun pamit badhe ngunduraken dhumateng Prasata Kurawa yo marganane Begawan Durna sartane Patih Sengkuni mapan ning tapel wates negara Ndrawati kae mung bakal gawe srana ringkih para Pandhawa aku wis hafal pun Kakang wis ngerti sartane pun Kakang wis ora sisip marang pambegane Prasata Kurawa mendak-mendak ning kanan sing kaya mangkene mesti Kurawa tansah gawe kisruh merga supaya gawe bingung atine para kadang-kadang ana ing Prajanegara Ndrawati ring ngatur inggih Rajinggar Boruci nyuwun pamit sing ati-ati sinuwun kula nyuwun pamit Kakang Udawa tambeng pangestu jaluk Kakang Udawa nyuwun pamit sinuwun
ate oh nanging prawadya Paksur tambur yang suling pepanden dalutak mewah bandera kandha warna Indo Jaladhyana Sri Kawuryan Paman Sekar kados pundi? Kula sawang mandhap saking Daton Negari Ndrawati lah kok teka kedungsang-dungsang lampahipun Paman Harya. Paman. Ingkang putra ing Pulo Kencana, iki kula pun Dasa Wasesa kula nyadong dawuh. Dek Juni. Oh, lah dalah. Keneng apa sampean kok mudhun saka Datulya Praja Negara Ndrawati kok gedhe abikan ndusur-ndusur kaya ngoten niku sampean kenging napa? Kula rungokke sing keduan kok suarane bluk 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 bluk. Kaya main sepak bola. Sampean iki kok ngawur senengane ora Kakang Kumbayana. Pripun? Kula pun senes Durna, kula pun Dede Durna, kula pun Kumbayana. Nggih. Sadurungipun wonten pendhita wonten negari Ngastina, bapakipun Dasa Wasesa menika, kula mah dadi pendhita. Nggih. Nggih, ning kok sampean tetep mapan teng negara Ngastina, Kang. Lah butuh e. Lho lah iya nggih. Nek mboten butuh sekarang kula tesih mapan, nek umpama kula pun sugih ngaten. Nggih. Nyadong dawuh Paman. Nuwun sewu anak Prabu Dasa Wasesa. Atus pundi? Lah jebul tinemunipun anak Prabu Baladewa anggen kula badhe mboyong dhateng praptanipun kinen rawuh wonten negari Ngastina. Jebul tinemunipun sampun sajak sampun berguguk ngutha waton. Liripun mboten kenging kula emutaken malah sak mangke ingkang Paman Plasa Jenar ngantos ngorbanaken janggut niki. Lho kenging menapa janggutipun Paman Sengkuni menika lho kok dados wonten getihipun menika. Lah nggih niki seksine niki. Anak Prabu Baladewa ajeng kula bayang mboten ngersa kula matur. Nggih nek mboten ngersa kula bayang mengke kula rudha paripeksa. Mangruda paripeksa Ali Baladewa dier. Dier niku gul pripun jenenge ora. Janggut kula ditungkak kali anak Prabu Baladewa. Waduh. Ngantos sampean dawah kalenggak. Nggih, saking Datulaya kula mak grobyak. Kleang kula ora inget, kula ora eling semaput. Sampean kuwi Dik Pak. Nggih, Kakang Durna. Kok ya mesake timen lakonmu. Mengko utangmu durung lunas. Hubungane apa kok utang rung lunas senengane ora? Gumen kula niku lho Kang. Pripun? Tengkrok teng mriku niku nggih lenggah Udawa. Udawa niku ya sowan. Ngerti bapakne Maratua ditendang karo Baladewa kok ming mendanang mripate ora ngewangi-wangi. Dasare Udawa niku kare sampean ora seneng. Nggih. Dadi sampean iki aja bangga ndi mantu Udawa niku aja bangga. Malah sak mangke kula nyadeng dawuh anak Prabu Dasa Wasesa kados pundi anggenipun badhe murba lan Wasesa. Paman, wonten dawuh. Wah. Sareng kula midhanget pangandikanipun Paman Sengkuni kados mekaten, kula kinten mboten patut sartanipun mboten wangun. Menawi sak mangke Baladewa mapan teng negari Ngastina. Pedhaipun menapa Baladewa mapan teng negari Ngastina yen to mapane Baladewa mawon damel kisruh. Nggih, katitik anggenipun badhe mboyongi
dumateng pun Prabu Baladewa lumantar paman Sengkuni ngantos dipun pulasa kados mekaten. Kula mboten lila. Kula mboten ikhlas sartanipun kula moh mraih ngantos sak mangke ngurbanaken dhateng Nayaka Praja Negari Ngastina. Keparengipun kados pundi? Ingkang dipun boyong wonten negari Ngastina prayoganipun Prabu Kresna kemawon. Liripun kados pundi nggih? Liripun nuwun sewu. Prasajaripun para Pandhawa kestu tapak asta bilih sakmangke dipun sekseni dening Prabu Sri Bathara Kresna Indrawati. Lajeng kawontenanipun anak Prabu Baladewa kados pundi? Paman wonten dawuh. Sakmangke kula ingkang badhe murba lan masesa perkawisipun Prabu Baladewa. Iya. Sakmenika kantun perkawis Prabu Kresna ingkang badhe dipun boyong teng negari Ngastina menika kula pasrahaken dumateng pamanku Mbayana. Ingkang sakmangke keduga paring atur lan pangandikan. Ngersanipun Prabu Kresna kinen boyongi rawuhipun ten Praja Negari Ngastina. Ngaten iki. Lajeng bab perkawis anak Prabu Baladewa mengke badhe kula siksa. Baladewa sak wadya balane badhe kula siksa. Kula betaken wonten ing wana utawi alas glagah tinulu. Samangke badhe nampi Pulasara saking Kang putra pun Dasa Wasesa paman. Oh nggih nggih. Ngestaken dawuh ning mugi dadosna kamuningan. Terus Negari Ndrawati menika dipun jagi kawontenanipun kaliyan Wadyabala Ndrawati. Antawisipun sinten? Inggih menika pun Setyaki Udawa kaliyan anak Prabu Baladewa peranganipun. Lah sakmenika wonten kemawon. Peranganipun Sata Kurawa ingkang sagah lan majeng dening pabaratan kerengan kaliyan wong Ndrawati dipun ketapaken, dipun dawuhi, dipun utus supaya gawe kisruh kanan negara Ndrawati. Ngaten. Nggih. Kakang Mbayana, pripun Dik Suni? Anake sampean arep sampean jek kinten pabaratan apa mboten? Sinten? Branjang ning ngene. Satama kok branjang ngene ora. Lah iki mbok menawi prayogi kemawon. Satama, wonten dawuh. Kowe gelem ora kerengan karo Setyaki? Ya dawuhipun Kanjeng Rama mekaten kula nggih namung sendika ndederek. Nek saguh budal. Ih. Nek ngaten pinjang napa anggen kula bidal. Sesuk ya saiki to ya. Ah, kowe iki senengane napa dawuh wong tuwa iki cekat-ceket satset cekat kancane ceket dulure gelus kancane cepet. Nggih. Nek ngaten kula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Suri nyuwun tambah pangestu. Satama ngati-ati ya. Nggih. Paman Sengkuni wonten dawuh. Gandeng Sata sampun bidal. Para Sata Kurawa kinen kerik lampit brukat kimpul gajah. Negari Ndrawati kinepung wakul binaya mangap. Kersanipun sampun ngantos samangke peranganipun Wadyabala negari Ndrawati saged oncat, saged medal saking kanan negari Ndrawati. Menawi ngaten negari Ndrawati dipun jagi sartanipun dipun raketi anggen para Sata Kurawa ngantunaken pabarisan. Mesti kanu ngaten paman. Oh inggih ngestaken dawuh. Antum gawe paman. Kula ingkang badhe damel sarana sakmangke kula ingkang badhe jagi kantun ing alas gagah tinulu ngestaken dawuh nggih. Monggo kan. Monggo. Budal.
Sinuwun Prabu Dasa Wasesa gawe ingkang abdi pun Seta Pranjana kula nyadhong dawuh. Seta Pranjana wonten timbalan. Kucing alas. Kucing alasan. Aja kaget tak timbali. Keparengipun kados pundi? Wah. Macan kok ora ana serem-sereme babar kula. Ki ora macan ning micin. Sandangan liyane apa kira-kira ora ana? Mboten wonten. Juraganipun sareng nyumurupi kula nderek menika. Terus sing asli terus disinggahke. Aja kaget kowe tak awe. Kados pundi? Kowe ingkang tansah ngreksa sartane jejaga kahanan wana glagah tinulu. Iya. Ngerti yo, Seta Pranjana. Kados pundi sinuwun Prabu Dasa Wasesa. Wektu sak mengko iki aku bakal nganakake pasiksan marang Prabu Baladewa sak wadyabalane. Mergo sak mengko wadyabala kuwi sandum gawe. Satama sartane para sata Kurawa ingkang sago budal kerengan. Gawe ringkih wadyabala negara Ndrawati. Banjur kowe tak pasrahe kewajiban jaganan sartane tunggunen kahanan wana glagah tinulu. Menawi sampun kula jagi ngentenana dawuh saka panjenenganing sun sak mengko Prabu Baladewa supayane nampa pasiksan saka kowe Seta Pranjana. Sumangkah anggra sesumbar mawalindra bumi gonceng Kumaludha guntur gatok. Ngestaken dawuh. Rengaten kula nyuwun tambahing pangestu ing abdi badhe nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tambahing pangestu kula suwun sinuwun. Budal. Menungsa ora tatanan ora panglingkeng ngaglambruk gergancang
kaya ndo mentang-mentang kaya gendi wae Setyaki warat. Sotomo apa abam? Aja kaget aku ingkang methuke kelawan kowe. Yo. Sajak kowe wani. Sak pejago ngadarep kelawan Sotomo putra ing Sukalima. Yo. Ayo. Endi wong atuamu? Sengkuni utawa Durna tekan iki. Ora sah kowe dadak ketemu karo bapakku Sukalima. Kowe durung karuan bisa ngundurke marang Sotomo Barat. Kaya atos-atoso omonganmu. Kaya ngregem jimat kowe wani dilat apa siabang. Ayo gage. Yen to pancen arep tanding yudha kelan Setyaki, pancen tajangi jembar. Yo. Kowe menungso ingkang murang tata. Ora mbok pasrahke Prabu Kresna kelakon kowe ingkang tinjung akhirat nyawamu. Kelakon boyong Koko Prabu Baladewa Putra Koko Prabu Kresna waton iso nglundhungke mestakane Setyaki. Papo babarawowo. Lena wae ndang tebak dadah meniki marang garing matimu. Singalena prating lalis Sotomo. Awas kowe. Mati. Mati.
Waduh, mati aku. Iya. Oh, yo. Mati yo. Oh. Hei. Jan. Oh. Sabat. Wah. Oh, ayah. As. As. Biar awas kowe. Kenging napa Kakang Duna? Kenging napa sampean lah. Seneng sampean? Puas, lega, marem bal-balan karo mantune. Oh, maratua karo mantu padha ndene. Sampean kenging napa? Sampean ora melek apa piye? Apa sampean kaya melu nendang? Kaya sampean melu ngaper. Sampean kula Udawa nyundul kula, sampean yo namani. Ngapa? Ngene kok sampean wong sampean iki bocah napa? Wong tua napa bocah sampean niku? Ah nggih mesine wong tua. Ngerti sanake kerepotan iki kaya ditulungi ora malah melu bal-balan. Ngapunten kula kinten nek bola asli. Bola asli ya mung siji niki cetha loro kok. Seneng sampean.
Seneng bal-balan karo mantune. Aja seneng sik, aja girang gumuyu sik Dik Pate. Ngerti ya? Pripun Kakang Durna? Udawa niku nendang kula kalih muni elek. Ledake bal-balan karo sampean iku ora mergo gemati. Ora mergo marem karo sampean iku babar pisan mboten. Sampeyan aja bangga sik, aja seneng sik. Ndek mantu Udawa. Liripun kados pundi? Mulai nendang kula wau niku Udawa kalih muni elek. Muni elek pripun? Ora ngeten iki, ngapunten kula contokke lho ngeten iki. Sampeyan niku arep kaya nendang kula. Lho, sampeyan men percaya. Mungkin nek ming kula ming crita ra sampeyan ndengani kula kaya wara. Mriki. Nggak dipraktekke barang nganggo reka ulang adegan barang. Wong ngeten iki nendang kula ngeten iki. Pripun? Durna, ora sah kowe. Ora sah kowe sing mati. Kurawa 100 aku wani ning aku ra sudi nek kon nandingi Kurawa. Nggih, terus pripun? Niku dereng lekas lemune elek dereng lekas. Nggih. Wong ngenten iki kula diarepe mriko to. Ah ngeten iki to cengel kula digoceki kangge tangan. Nggih. Terus to muni ngeten iki. Ora sah kowe kae maratuwaku kon tekan kene. Maratuwaku kan tekan kene tak antemane ndase. Napa ngoten niku wae? Ngoten niku. Estu Kang, estu. Ora ming muni maratuwaku kon rene tak antemane ndase, ning niku aja muni. Jare anake ora prayoga ngoten. Weh, lah bocah karo wong tuwa kok mantep. Iya. Kowe menungso ora tantanan kowe. Mbak nek kira-kira karo anakku ki wis ora tresna. Nek kira-kira karo wong tuwa ki wis ora gelem nganggep. Mbak ya sak ora-orane ninggal tata krama le. Aja wong tuwa mbak suarane, aja wong tuwa mbak tantang ayo. Mumpung bapakmu isih meger-meger. Mumpung Sengkuni isih kondang jeneng ayo. Mumpung kowe ning ngarepan kaya. Pandingana bapakmu kowe kok sajake kok kowe kaya arep wani karo wong tuamu iki karepmu kepiye? Wong tua kok mbok sumbari, wong tua mbok suarani, maratuwaku kon tekan kene, tak tungkakane ndase. Muni kaya ngono kuwi mbok pikir apa ora? Ayo. Aja mung kandhek ning pangucap ning babarna dadi kasunyatan. Iki bapakmu maratuwa, bapakne bojomu. Wis tekan ngarepmu aku mbok tantang-tantang nek ora tak labrak eman-eman le. Ayo. Pasang Aji Jaya Kawijayan, mateko Aji Japa Mantra. Ora-orane bapakmu wedi karo kowe. Ayo muni kowe. Panjenengan mriku telas obatipun napa pripun? Alah. Ora usah ngece karo wong tuwa kowe. Kowe nyuwarani bapakmu aku isih mbok arani edan, tak kira entek obate. Rumangsamu apa dikira aku ki ora wedi karo kowe. Apa dikira aku ki wedi karo kowe. Panjenengan mriku ki napa? Ora aku tak takon karo kowe. Terus pundi? Miturut ature Kakang Durna kowe mau ngomong le nendang Kakang Durna karo muni elek. Ayo Sengkuni kowe kon tekan kene, maratuwa kon tekan kene tak tungkakane ndase sing muni ngono kowe padha. Lho. Kula mboten kok. Mboten kula mboten muni ngoten niku. Kula menika sak sengit-sengit kula kalih tiyang sepuh. Sak sengit-sengit kula kalih sinten mawon nek wonge pun teng ngarep kula ora wani nantang-nantang. Nek ngono kowe sengit karo aku mboten ngaten tegesipun menika mboten. Lah. Ning kowe muni kaya ngono tenan mau apa ora? Mboten Kanjeng Rama. Tenan estu. Kabedal dodo kula kapendheta manah kula mboten mantun ngucap ngrasani marang sepuh kula piyambak.
Tenan ning. Estu. Ora ngapusi mboten. Nek ngono ya ming karangane Kakang Durna. Lah iya. Jan menungsa cangkeme elek tenan. Kursanipun dos pundi? Iki ngene wae. Gandeng aku wis ketemu karo kowe. Nek Kakang Durna ora dibombong atine, engko ndak dikira aku ora sukses le kapusan Kakang Durna. Kursanipun. Ayo malang kerek. Ngadeg dhuwur. Nah. Sumbar. Rasa basa kuwi. Udawa anakku mantu. Wangsulan rasa basa. Apa Rama Sengkuniwi? Aku wis ning ngarepanmu. Aja mbok anggap aku wedi karo kowe, kira-kira kowe wani tanding bapakmu dhewe ayo neng kene marganing matimu. Mati dening aku. Wis gak iso perang. Ane kok ora wangsane iki apa nek Kakang Durna ora digawe. Nah, tak antem ya. Tak antem ya. Ambruk. Ah, ngene. Ngene apa Kakang Durna iki nek ora digawe wirang senengane kaya nah tak gajul. Nah. Iya le. Ora sanggup gamelan. Ning arep ngapusi wong tuwa. Ambruk. Ngantem. Nah, seru-seru. Nah. Ngono lak penak. Aku tok nak mbrukke genti ngono le, apik le. Ngantem. Nah, sing kono. Nah, lirih wae ning yo. Jeblosan meneh yo. Nah. Mati kowe ora mati tak derajat napa? Derajat apa kowe ora mati derajat apa? Wis ki aku junjungan nerna cengele Kakang Durna. Estu tenan. Mengko kula kuwalat tak sanggane. Wih. Menungsa ora Sampeyan iki napa kok ora? kowe sampean tiba sengaja ngoten. Sengaja pripun? Ana tiba kok ana wong ndusur kok weruh wong mlayu kok le tiba saya adoh niku. Sampean sengaja ta, Pak? Sengaja pripun? Edan mboten nginten babar pisan kan. Pripun? Jebul tinemune anak mantu kula digdaya keliwat ugur. Liripun? Sampeyan rak ngerti dhewe, sampeyan ketimbles awak kula dhewe. Nggih. Niku merga diuncalke Udawa, dayane jebul pengpengan. Alah apa? Alah apa pripun? Sampeyan niku kula krungu le sampeyan omongan karo Udawa. Lho, omong-omongan pripun kula ket wau mboten omong-omongan. Kula teka niku langsung ngelabrak Udawa, sirahe kula keplak dheweke jengkelang ambruk terus kula antemi, mriku ngantemi kula jebul timune mriku luwih digdaya mbangane kula. Apa? Wong gelut kok ora kemringet blas. Wong gelut niku lumrahe kemringet. Sampeyan arep ngapusi iki ya kira-kira nganggo duga kirang men arep ngapusi niku. Napa kula ora kemringet ta niku? Ora blas. Nggih mumpun. Rekane arep ngapusi ning jebul konangan. Ning sampean ya ngapusi kula kok wong Udawa mboten muni elek kalih nendang sampean. Apa? Marem sampean. Ana maratuwa diantemi kali anakne. Nggih ngalah. Menungsa ora tatanan Dik Suni. Wonten dawuh. Pundi wau? Wadya balane anak Prabu Dasawasisa. Kula wonten dawuh. Ingkang putra pun Patih Wreksodanu. Wah, maju angger, maju.
Wadya Balandrawati kudu diundurake sadurunge bisa mboyong anak Prabu Kresna putune anak Prabu Baladewa. Menungso ora tatan. Ora mengko dhisik. Apa iki menungso kang aran Setyaki? Sing gawe bubrah kanan Wadyabala saka negara Ngastina. Apa apamu? Takon marang aku ora ana loro, ya iki Setyaki Senopati ning Ndrawati. Walah, menungso ora tatanan. Kowe Wadyabala negara Ndrawati, dasar kepara nyata. Kowe sapa? Tasawan sandanganmu beda kelawan wong Nuswa Jawa. Apa kowe wong saka tlatah Sabrang? Ya aku iki patih negara ing Pulo Kencana, abdine Ratu Gustiku Yatmajane Penemban Surya Wasesa. Abdine Ratu Gusti Kusna Prabu Dasa Wasesa. Aku patih Werksadanu. Patih Werksadanu. Dasar kepara nyata. Ayo. Prabu Kresna. Prabu Kresna kon tekan iki. Janji Prabu Kresna ora tekan pengarepanku apa kelakon negara Ndrawati tak gawe Karang Abang. Ora tatar. Apa kelakon ning kene marganing pati mung ketemu karo Setyaki. Malah parat. Soroh nyawa sugih kendel Bondowani. Aja kok kowe ketemu karo Koko Prabu Kresna, kowe ketemu karo Setyaki durung karuan kowe iso ngalahke Senopati ning negara Ndrawati. Durung karuan kowe iso mecah sirahku ngoncatke nyawaku. Wah. Sugih kendel Bondowani kaya wani ndilat Resi Abang, ucapmu kemelewan kaya ngregem siman. Ora minggat saka ngarepanku kelakone ning kene margane matimu warat. Mati kowe. Mati. Oh. Biar ke. Biar. Oh, sabar kowe. Aetan. Yayi Satyaki. Ngopo lha kok dadi yayi? Yayi garep baruji. Lah kok dadi tiba kalenggak ora eling. Oh Prabu. Koko Prabu. Nyuwun senjata pitulung. Mboten kinten babar pisan. Wadya balanipun Prabu Dasa Wasesa, wadya balanipun Marasata Kurawa. Kenging samangke badhe ngruda paripeksa dhumateng Paduka. Jebul tinemunipun Digdaya Kliwat Ukur. Kowe dikampake kowe, kowe dikampake. Kowe dikampake matura sanipun Kakang. Kula dipun kikit jangga kula. Ngantos kula mboten emut. Awak kula rasane panas kok Prabu. Wedan menungsa ora tatanan. Wong tlatah Sabrang kok dadi melu-melu. Kamangka patrape wis rak pancak nerajang merbatang. Setyaki, wonten jauh. Ayo. Tut wonten nakunipun Kakang. Menungsa kena ora tak jor-jor kandhane ora lega rasane ngati. Menungsa ora tatanan sampe jatalan dari polisi selamat. Sapa sing nyokot adiku?
Sapa sing nyokot adhiku? Rumangsane apa? Wong saka negara tlatah sabrang tekan tanah Jawa, tekan Nuswa Jawa. Lah kok teko dadi sakarepe dhewe patrape ora apa ora nyumurupi banteke tanah Jawa. Lah menungso ora tatanan. Sapa iki? Ana menungso bengok-bengok karo muring-muring cangkeme ngecapah. Takon dhewe diwangsuli dhewe, apa kowe kira-kira wong ora waras ngono kuwi, wong ora waras matamu kuwi? Ayo. Apa kowe sing nyokot Adi Gusti Aki? Apa kowe sing nyokot adhiku Setyaki? Bosik. Tak sawang kowe kuwi ratu. Sinuwun. Sadurunge aku mangsuli pitakonmu, apa kowe sing aran Prabu Baladewa? Wo, lah kranjingan iblis lanat. Des malane ngerat kelahing-kelahing bumi manus maning jajalanan. Kowe tak takoni urung wangsulan lho kok malah cangkemmu genti takon iki karepmu piye? Cangkemmu genti takon iki rumangsamu apa ora ndek tata krama, ora ndek subasita. Muni kowe. Kowe sing nyokot adhiku Setyaki ngono apa piye? Kowe sing nyokot adhiku Setyaki. Yo. Setyaki tak cokot janggane nganti ora eling, tak getak gontal. Kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina ngono apa ora? Kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina apa ora? Aku serayaning wong Ngastina. Ingkang kaduka sak mengko duweni pakaryan boyong nglawan kuwandamu. Piye? Kowe arep boyong kuwandaku? Kowe arep mboyong wandaku, kowe mboyong aku kanthi kanan aku urip wae durung wani salah arep mboyong wandaku kowe sugih kentel bodho wandi. Oh, aduh, aku. Oh, sambato. Ano sangko jutramu mat maju jaya kami jaya. Hei, Kamiya. Walah, parat. Tatanan. Setyaki! Setyaki! Wonten dawuh. Etan. Nyandi gelebete menungso kamu. Nang ndi menungso kamu? Werksa danu ki nyandi. Walah. Tak uyak. Tak candak mestakane tak banting tak pecah sirahe. Arep tak glandang nenggol kok wonge merucut. Menungso kamu lunyune ora jamak. Menungso kaya mlebu. Kula aturi sarek riyin. Menika mlebet wonten ing wewengkon alas Glagah Tinulu. Iya, aku ngerti. Aku ngerti. Merga Werksa Danu kae mau tak uyak mlebu nyemplung ning nggon alas. Iya. Ning lah kok dadi ilang tak kedhepake banjur menungsane mlunga menyang endi? Nuwun sewu. Kula kinten menawi madosi dumatengipun Werksa Danu. Mboten badhe damel sarana tentreming negari Ndrawati. Njur karepmu kepiye? Kula kinten babagan Werksa Danu kapenggalih cekap kemawon. Dipun anggep menawi Werksa Danu mriku ajrih kaliyan Koko Prabu Baladewa. Ajrih kaliyan Wadi Ndrawati pramila milalu. Nyimpang marga ngono. Terus karepmu piye? Monggo kula dherekaken kemawon. Kula dherekaken kemawon wangsa wonten negari Ndrawati, awen negari Ndrawati ingkang langkung wigati ketatipun jagi kawontenipun. Yo, neng anu tak dherake. Kakang Udawa wonten dawuh. Ayo gak kita kanthi metu saka nalas Glagah Tinulu. Yo! Yo! Ha! Yo!
Edan. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Iki piye? Iki piye? Aku golek dalan bali kok dadi ora ketemu. Aku malah ketemu karo wujude wit iki meneh. Aku ketemu karo wujude wit iki meneh. Aku ketemu karo kowe karo Kakang Udawa. Wilaidan. Lah kok teko dadi ngane-ane kawontenanipun. Ingkang rayi badhe niti priksa. Cobane nek ora percaya. Wah. Kok le damel curiga. Curiga piye? Ana apa niku? Curiga yo lho. Cubriya. Wah, Cubriya. Curiga ki keris kok rumangsamu apa? Lah kok dadi Yayi Mas Setyaki melajar mriku jedule mriku. Sinuwun Mandura melajar mriku jedule mriku. Kakang Udawa iki piye? Kakang Udawa iki piye? Ih, kula aturi sareh, kula aturi sareh. Monggo-monggo kula aturi ndherekaken dhateng kula. Kula menika menawi nglagah tinulu mriki kula pun kulina ngarit. Oh. Dadi kula apal. Monggo, tenan lho. Iyi. Ora mbok jlomrongke, mboten. Njranteng wingking. Yo. Nderek mboten. Kota susul. Lah iki. Mriki medale niku mriki. Lah jenengan ora sing ngiwa, lah niki sing nengen. Walah. Lah nek pun nah niki le gawe pathok niki kula. Kula niki niki lemah kagungane Bapak. Bapak sapa? Bapak Pocong. Ha iki Bapak Maratuwa. Iki lemahe Paman Senguni. Lah nggih niki lemahe Paman Senguni sing pathok ijo niki. Iya. Lah niki bagian kula. Endi? Niki lho sing enten jagunge ngoncrit siji niku. Bagian lemahmu ming sekilan ngono apa piye? Lah nggih. Tapi tekno pripun Maratuwa pelit kok. Ah, nek bareng iki pathokane pokoke lemahe Bapak. Enten pathok ijo. Yo, maju sithik terus ngiwa mengke pun medal saking wana glagah tinulu. Lah, ngandel lho sampean. Lho. Nah, ngene rak padhang Kakang Udawa. Lah nggih, ning Mang Mengo. Lho, jan wis. Kowe iki golek dalan ya ming Mbok kula aturi sareh. Maeka wong gerak. Nggo kula dherake. aku gak nek entuk lakok-lakoke aku gak. Mboten. Niki bener. Wong niki niku dalan kula nek kula sok nesu kalih bojo kula. Kula minggate liwat mriki. Arep nanti Parkus. Lah dalan niki kudune kek pripun kowe ning kono to lho. Kowe ora marak ya ning kono. Lah wong iki sampean ming mubeng-mubeng mau wah Edan iki Setyaki iki piye? Iki piye Setyaki? Nuwun sewu. Kula kinten panci mboten saged medal saking Glagah Tinulu. Wah, lah ketewasane. Setyaki dadi ora iso mung iki piye iki. Neng macan Setyaki neng macan. Neng macan Setyaki neng macan. Lah nggih, kula nggih ngerti. Sing kono enten wong wedok kuwi sinten? Cetha niku macan niku. Wah, edan iki piye iki? Takoni mawon. Ha. So, Kowe iki ngopo? Lho. Setyaki. Wonten jauh. Macane iso omongan. Lah malah kebeneran jauh omongan takoni. Sopo kowe?
takon karo aku sing tunggal Glagati nulu kene sinuwun. Ya aku Seta Pranjana ya Pranjana Seta. Alah, aduh. Mbok niku diwangi Ayi Mas ngugek setruk sanggara. Ana wigati apa kowe mapan ning kene? Aku arep golek dalan bali. Aku arep metu saka alas Glagati nulu kok teko dadi mung ketemu panggon sing padha. Oh, lah kowe wis katriwandan lakumu wis kebablasan sinuwun. Yo. Aku saguh mitulungi karo kowe. Lho. Saguh mitulungi karo aku? Saguh. Nanging ana syarate. Banjur syarate apa? Gandeng aku ngelih kowe kudu bisa gawe aku wareg luwih dhisik. Aduh. Sedaki. Aduh. Bali dhisik gawe surat wasiat. Napa wasiat niku? Warisan negara Mandura didum. Mengki riyen ampun kebiya-uya. Tegese piye? Kowe kudu saguh dadi panganku mengko lagi tak tutuke dalanmu bali. Wae tan piye iki? Belajar mlayu. Wah. Waduh. Aku dadi kahanane kaya mangkene piye Kakang Udawa. Waduh. Kula kinten menawi melajari nggih namung badhe dumugi ning sirna. Karepmu piye? Sampun nderek Sinuwun Mandura, mati nderek Sinuwun Prabu Baladewa, urip nderek Sinuwun Mandura. Ayo panjenengan